Dadi wayu jibu lan nyembadani utawa rawuhi sapa Kanjeng Nabi dakwah abdi ing undangane budak wal hurri lan wong kang merdeka. Sinten kemawon sing ngundang menika dirawuhi Kanjeng Nabi. Ya ini pesen wonten wasiat dhateng santri-santri niku wonten. Nek wis teng masyarakat diundang sinten kemawon rinangkung sing ngundang teh ora pati duwe iku kudu dimeno. Sebab wong ora pati duwe kene ngundang amit sewu bukan karena napa nggih cara basa iki bisa wae boten nglegakno atine wong sing ra duwe. Wong ra duwe kok ngundang kok ditekani wah niku pun bungae boten kan. Kalau nek diundang wong lan amit sewu wis sapa mawon lah. Tak neno selagi kula saged sampai acara tak bagi-bagi nggih ngoten niku. Kula wayah ngaji diundang tangga tak men nggih. Wis niat kula niki mau nyenengke sing ngundang ngaji rada tak undur gedhe. Kula niate namung wonten nyenengke sing ngundang. Waya kubalu lan nerima sapa Kanjeng Nabi al hadiyah ing hadiah. Kanjeng Nabi niku nggih purun nampi hadiah. Nek wonten tiyang sowan Kanjeng Nabi lajeng Kanjeng Nabi diparingi hadiah nggih dipun tampi dening Kanjeng walau anna halan senajan setuhune hadiah iku jal'atu labanin seteguk susuhan walaupun hadiah tersebut hanya berupa seteguk air susu. Mari bahasane cara mriki mung banyu sak gelas paribasane. Niku Kanjeng Nabi nggih napa ditampa dengan senang hati. Au fahidu arnabin utawa sempole kelinci utawa sempol kelinci ramu alit leh. Artosipun sekecil apapun hadiah yang diberikan kepada Rasulullah itu diterima dengan senang. Jadi disebut najan mung sempole kelinci. Kelinci ku sempole mok cilik. Ning iwak kelinci niku enak nggih. Enak sangat. Kula jenenge suweneng iwak kelinci. Enak malih niku iwak doro. Iwak manuk doro. Merpati wah enak. Ning bojoku mboten tega. Kula niku nate tumbas kelinci, kepengin tak sembelih. Bojone kula mboten purun. Mboten tega. Tumbas manuk doro nggih ngoten ajeng tak sembelih. Bojone kula mboten purun tak wehno. Nek tuku kudu kon manten. Mboten tega nang bojone kula. Nyawang kewan sing pun dirumati kok disembelih niku mboten tega. Masyaallah. Ngene kepengin dahar memang nggih tumbas. Diparingi napa mawon, diparingi hadiah napa mawon, Kanjeng Nabi nika kersa nampi kanthi remening ati. Ati gedhe, ati kathah dipun tampi kanthi remening ati. Wa yukafiu lan bales sapa Kanjeng Nabi alaiha ing atase hadiah. Terus Kanjeng Nabi nek ana wong weweh-weweh nggih males si meweh. Mula saniki adat nek bar diwehi terus kala-kala digawe yen genten meweh ning kula matur nggih pesen aja dipotang. Wong jeneng meweh kono mbok eling-eling si A iki tak wehi kabumi
awai dubek sejina ndoke siji bandeng siji utoh iwak pitike sempol utoh napa dikai buah gedang raja sacengkeh dieling-eling begitu balik kok gak padha terus dirasani dienggo bahasa ampun sepol kenjanian bareng-bareng benjing dibalekno dek boten pun kersane sebab ana kalane wong niku ketika wayang duwe gawe ya delalah ekonomine boten pati wonten kadang wayang kabumi nek bareng-bareng jane kabumi niku sing berat iku wewe kok mula nek ana kabumi bayar larang kula ya sakit wong wewe tok wong sewu nggih nyecawi si dhuwit 1 juta iku mboten cukup kok iki mboten ngalor mboten ngidul lho dhuwit 1 juta kanggo wewe kabumi mboten ngalor mboten ngidul urung nenek anake sekolah wah masyaallah kanca teko kabeh kanca teko kabeh adate sakniki mangan kabeh terus lho kanca 50 mangan kabeh nggih sedekah iku sedekah sae mula kudu diperhitungkan wayah kulu lan dahar sapa Kanjeng Nabi ing hadiah Kanjeng Nabi nek diparingi hadiah tiyang dipun dahar diparingi hadiah umpami kurma nggih kurmane didahar diparingi hadiah roti nggih rotine didahar diparingi hadiah daging nggih didahar lha diparingi sinten mawon tak pangan jarene wong kene berkat kondang orang mati udah doyan kula tak pangan lho sego kuburan kok tak pangan kok sebab kula mikir ngaten wis dikangeli sing duwe gawe niki ampun kangelan masak terus komune gak doyan kabeh iki terus pripun nek kula tetep tak pangan kula sak anak-anak sak bojoku wis kudu gelem yen sing weweh niki apa sing kajatan kematian niki segone kepangan untuk berkah terus do gak gelem ya saiki jarene nek sego kematian niku pripun nanti kula nggih boten ame jauh nggih boten maido ajen jenenge tiyang boten doyan kadang kan boten rahab tapi itu jangan dijadikan kebiasaan wis banget gak doyane pripun melih seandainya terus dicontohkan teng griya jenengan piyambak umpama nggih wong teko sakmono iki mbok masakno sakmono iki gak mangan kabeh kira-kira jenengan ning ati pripun ora tetep anu perasaan boten kepenak kudu kadang kala jajal tepakno ning awake dhewe seandainya jenengan bar keserikan terus tadi wong sakmono iki mbok masakno sakmono kathahe wong gak mangan kabeh jajal kira-kira pripun mula kula wis dari awal tak peksa piye carane purun ken kula doyan alhamdulillah kula iku doyanan barang dene mlebu wala yaqulu lan ora dahar sapa Kanjeng Nabi as-shadaqah ing sedekah dadi Kanjeng Nabi nek diparingi hadiah nabi nek sedekah mboten niki perbedaan nggih dadi Nabi menika mboten nampi sedekah napa mulih zakat Kanjeng Nabi mboten nampi zakat untuk dirinya sendiri mboten zakat menika dibagikan untuk umat nggih Kanjeng Nabi mboten nampi sedekah nek hadiah ditampi hadiah itu misalnya nggih jenengan sowan maringi hadiah nggih diniati hadiah tapi maringi sedekah mboten nampi
Ya Kanjeng Nabi mboten nampi sedekah. Dadi meniti sedekah idaharan nggih mboten didahar Kanjeng Nabi. Nek tembunge sedekah, nek tembunge hadiah dipun tampi dening Kanjeng Nabi untuk menjaga muru'ah keprawirane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tiyang mulya kok disodakoi nggih dihadiahi wala yastakbiru lan ora duwe sifat sombong sapa Kanjeng Nabi an ijabatil amati saking ngrawuhi undangane budak wadon wal miskini lan undangane wong miskin. Ketika Rasulullah ngrawuhi undangan tinggine daleme tiyang-tiyang ingkang boten gadah menika Kanjeng Nabi nggih tetep tawadhu boten gadahi sifat sombong ngetokno kemulyaane ning ngarepe wong boten gadah. Kula jenengan kudu iso niru. Ketemu sinten mawon pun gak usah ngetokno sombong, gak usah ngetokno ya wis sami mawon tawadhu kare tiyang boten gadah nggih sami. Ya dogu duka ngamuk sapa Kanjeng Nabi li rabbihi krana pengirane Kanjeng Nabi azza wa jalla. Kanjeng Nabi niku nek marah nika krana Gusti Allah. Napa melih Kanjeng Nabi kok mirsani agamane Gusti Allah niki napa nggih dihina. Wah Kanjeng Nabi nika duka. Wala yaghdhabu lan ora marah sapa Kanjeng Nabi li nafsihi krana awak dhewene Kanjeng Nabi. Tapi ketika Rasulullah dihina, beliau tidak pernah marah, sabar. Bahkan ketika beliau dilempar batu sampai berdarah, beliau tidak marah. Beliau berdoa, ya Allah berikanlah hidayah pada mereka, kaumku, mereka ini orang-orang yang tidak tahu. Lho jenengan kudu tiru ngoten. Aja gampang ngamukan. Ngamuk nek ngerti agamane Gusti Allah dilecehkan. Kena kula jenengan ngamuk. Tapi nek wong hanya sekedar kita menika kadang apa nggih dipaidu wong didolimi wong pun boten sangat ora diberke mawon timbalan pun pegel lan leren piyambak boten wong nek kuat terus iku boten kok engko ora leren ya dilereni Gusti Allah sebab wong urip boten selawase terbatas umur lan kok nek wis mati ra gak itu jenengan pun diberke mawon gak usah ditanggapi dielek-elek kaya napa pun timpet mawon niru Kanjeng Nabi boten marah boten ngamuk nek awake disakiti. Nek kira-kira disakiti gak kuat nyikreh pun ngaleh mawon. Mboten usah diwori. Ketimbang dengan awor disakiti terus gak kuat ngempet pun dengan nilai ngaleh mawon. Ngaleh dalam rangka menghindari masalah ben radu karo wong boten krana gak wani ku boten. Janjane wong wis tetep wani mawon. Semakin krana wong niku ngalah. Niki sifate Kanjeng Nabi insyaallah. Ngalah. Mangke pada akhirnya insyaallah dengan sifat ngalah kita menika tiyang niku saged terbuka hatipun, kebuka hatipun dadi malah sae. Kok terus-terusan gak gelem ambek nggih bar ora yo mati.
wa yunafidu lan ngleksanakno sapa Kanjeng Nabi al-haqqa ing kebenaran. Lain ada lan senajan bali apa mengkon apa dalika mengkono menjalankan melaksanakan kebenaran bidorori kelawan bahaya alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aw ala ashabihi utawa ing atase sahabat-sahabate Kanjeng Nabi. Apa yang itu menjadi sebuah kebenaran, sesuatu yang itu benar, itu akan dilaksanakan oleh Kanjeng Nabi walaupun berakibat boten sae. Sing penting sing dilampahi Kanjeng Nabi iki bener. Walaupun nanti madharat berakibat negatif teng Kanjeng Nabi piyambak utawa teng sahabat Kanjeng. Mula wong niku kudu cekelan kebenaran. Sing penting sing dilampahi bener. Pancen nggih risiko. Kadang kita niku melakukan kebenaran, mengatakan kebenaran, terkadang pancen risiko. Tapi enten dawuh kulil haqqa walau kana murran. Katakanlah kebenaran walaupun nanti berakibat pahit. Artinya apa? Nek ancen bener ya kadang bener, najan toh nanti berakibat boten sae. Terkadang wong iku mengatakan sebuah kebenaran yang nantinya di kemudian hari wong iku iso digedingi wong, tapi sing paling penting kebenaran kok dikatakan. Timbang jenengan bodoni pada akhirnya sudah berbahaya. Wis bener kandhane bener. Misalnya jenengan ditakuti dia, aku meniki bener tak keliru lek. Jenengan kudu ngertos, dicocokno karo aturan syariat. Nek ancen kleru, yen kudu ngendikan aku wonten wonten iku kleru. Ketimbang jenengan niat kepengin nyenengno wong, akhirnya jenengan berbohong. Malah gak apa-apa, salah. Tapi jenengan yang mengatakan kebenaran muni iku boten oleh, akhire wong gelem. Nggih piye carane diubah dengan bahasa sing kira-kira napa nggih lebih halus. Yen kira-kira wong iki napa kanthi lega ati. Umido ditawani alaihi ing atase Kanjeng Nabi al-intisaru apa pertolongan utawa bantuan bil musyrikina kelawan wong-wong musyrik anil musyrikina menghadapi ing atase wong-wong musyrik wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku fitil latin ing dalem sithike tentara wahajatin lan butuh ila insanin maring manungsa wahidin kang siji. Yazidu kang nambahi sapa manungsa ing Kanjeng Nabi fi adati man ing dalem jumlahe wong ma'ahu kang sertane Kanjeng Nabi. Fa'aba mongko nolak sapa Kanjeng ketika Kanjeng Nabi iki apa nggih membutuhkan bantuan mungkin di dalam peperangan, sementara Kanjeng Nabi iki tentarane namung sekedhik kangge menghadapi wong-wong musyrik niki tentarane Kanjeng Nabi namung sekedhik. Kan terus Kanjeng Nabi membutuhkan bantuan tentara. Kok seandainya wonten tiang musyrik menawarkan diri membantu Kanjeng Nabi untuk melawan musuh Kanjeng Nabi ini kono nolak. Sebab wong musyrik iki amit sewu nggih. Wong musyrik iki nggih sifatnya ngoten, mengkhawatirkan. Wong musyrik iki nggih sifatnya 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 mengkhawatirkan.
Bisa jadi dia masuk di dalam kalangan Kanjeng Nabi pada saat itu, kemudian mengetahui kelemahan-kelemahan Kanjeng Nabi, kelemahan kekuatan tentara Kanjeng Nabi, suatu saat berbalik arah menyerang Kanjeng Nabi. Lah kudu hati-hati. Mula karo wong musyrik, wong munafik, wah kudu hati-hati. Wong munafik itu malah ngeri. Ketoke tengok-tengok tinggal Kanjeng Nabi, mengatakan iman pada Kanjeng Nabi, tapi ketika orang munafik ini sudah tidak berada di dekat Nabi, mereka ini menghina Kanjeng Nabi. Sampai disebut innal munafiqina laka, dibilang munafik mesti uripe kok. Terkadang masuk ke situ hanya sebagai mata. Kemudian contohnya gampangan mawon mlebu ning pengajian ngene iki, niate ora ngaji mung kepengin cara jamaah. Wonten. Iki zamane Kanjeng Nabi ngoten, masuk ke dalam apa nggih golongan Kanjeng Nabi, kelompok Kanjeng Nabi, tapi dia munafik. Nek ning ngarepe Kanjeng Nabi yo matur, aku iman kalian jenengan Kanjeng Nabi. Nek medal iki wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna setuhune kita iku la nastansiru, ora njaluk tulung sapa kita di musyrikin kelawan wong musyrik. Kanjeng Nabi nek ditawani wong musyrik kepengin bantu, Kanjeng Nabi dawuh, aku gak butuh pertolongane wong musyrik. Sithiklah sing penting sing nulungi niki tiyang beriman. Niki dawuh ing kitab niki lho. Wa wajadalan nemu sapa Kanjeng Nabi fi fudulai ashabi, saking pira-pira wong-wong sing duwe kelebihan di antara sahabat-sahabate Kanjeng Nabi, wa khiyarihim lan bagus-bagusi sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qatilan ing wong kang dibunuh bainal Yahudi ing dalem antarane wong Yahudi. Terkadang Rasulullah menemukan di antara sahabat-sahabat Kanjeng Nabi ingkang mampu, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi ingkang bagus-bagus, ingkang sae-sae, ingkang pilihan-pilihan menika terbunuh ketika perang melawan orang Yahudi. Falam yakhif, mongko ora lalim ora dolim sapa Kanjeng Nabi alaihim ing atase wong Yahudi, wala zadalan ora nambahi sapa Kanjeng Nabi ala murril haqqi ing atase paite kebenaran. Balik wadah nebusi sapa Kanjeng Nabi ing sahabat kang dibunuh antarane wong Yahudi bimi atina kotin kelawan 100 unta. Sahabat-sahabat yang terbunuh ketika melawan orang Yahudi diberikan tebusan 100 ekor unta. Cara saiki jasa raharjanawi dikai ngoten, penghormatan pada keluarga dikai unta 100. Unta 100 iku nek setunggale 40 juta, berarti 100 iku pinten? 4 miliar. Lha Kanjeng Nabi lho. Tentara 1 kok gugur diberikan santunan 4 miliar. Masya Allah. Tapi ini iso iki tetep milih urip. Tetep milih urip, tapi kan iki matine mati syahid. Mati syahid. Mbok nek sing wedok salah seneng sing lanang yo ora apa-apa. Sing penting untuk 4 miliar.
tapi nek sahabat dia nggih mboten estri ini saya ditebus 4 miliar 4 napa 700 unta. Wa inna bi ashabihi lan setuhune kelawan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi lahajatan yakti apa hajat kebutuhan ila ba'irin maring unta wahidin kang siji yataqawwauna kangge kekuatan sapa sahabat bi kelawan unta siji sebab mesti sahabat niki membutuhkan. Mula saniki nek tangga teparo iki ana sing keseritaan jenengan do nyumbang ngerake tang beras 1 kilo 2 kilo kadang nggih gula 1 kilo 2 kilo disumbang ben sing duwe omah niki seneng ben sing duwe omah niki sing keseritaan iki rada enteng sebab wong mati niku jare ra nggawa apa-apa lah ning nyatane ya butuh biaya jenengan tugas patok tugas napa kain sing jero iki papan nang biaya patok niku 7 juta regane ana sing 1 juta komplit 3 nero komplit 3 juta. Kula riyen niku nate ditawani recan kula. Ken dodolan niku. Bojoku tak tawani gak gelem. Mau dodolan patok. Ini ngomah bojone kula ajri. Kula ditawani recan kula. Recan kula kan supplier. Sing biasa nyetor. Sebelum mangu ae kan. Bojoku ora gelem wedi ya. Terus rencang kula termasuk pemasok napa nggih supplier yang paling murah. Ya, ini pokoknya Kabupaten Rembang lah, paling murah rencang kula. Ini kok 3 juta, nek 500 mesti ngajak rencang kula. Nah, 3 juta, urung mangke napa bancaan barang ringan dalam rangka sedekah kangge tiyang kabun. Jambi tadi jam sekawan nggih katur nggih sekedhik ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat nyuwun pangapunten ingkang kathah sedaya kelepatan lan kekirangan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sallim barik wa sallim ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sholatan tarzuqu biha quwwatal hifdzi wa sur'atal fahmi wa nural basyirah. Allahumma ja'alhu hudatan muhtadin ghayra dallin wa la mudillin. Allahumma habbibil iman lahu wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilaihimul kufra wal fusuq wal isyan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqu nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sallim haqqa miqdarihi wa qadrihi al-'azim. Ya Allah Gusti, kita sedih sakeluarga kita sedih ya Allah. Sedih masyarakat di sana menika ya Allah, yang paling taufik kita ya panjenengan ya Allah. Panjang umur ingkang barokah bitaati rasulika ya Allah. Paring nasihat wal afiat lahir batin ya Allah. Keluarga tangga sederek sedaya jamaah ingkang nandhang gerah ya Allah. Panjenengan paring kawaras saking panjenengan ya Allah.
sedaya ya Allah paring rukun lan tentrem ya Allah. Dzurriyyah kita ya Allah nyentoskeun dzurriyyah kang shalih shalihah. Siap walafiat lahir batin sempurna lahir batin ya Allah. Paring rezeki kang bagus jembar gampil halal manfaat barokah gesang ingkang cekap. Selamat diwujud dunia akhirat kita ya Allah yang lebih majibun sedaya majelis taklim menika ya Allah, masjid menika ya Allah paring langgeng makmur ila yaumil qiyamah. Jamaah menika ya Allah nyatreksa ing dalem kesaenanipun sae sedayanipun rukun sedayanipun. Dusun adem menika ya Allah nyatadosaken dusun ingkang aman tentrem makmur tepi saking dalaran musibah lan sedaya kemaksiatan. Masyarakatipun pemimpinipun sae sedaya rukun sedaya amanah sedaya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walidina wal mu'minina amin. Mungkin manfaat dan pengatur dari kata cerdas. Assalamualaikum warahmatullahi